Tangane lho ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petruk. Nun. Kurang gede. Petruk. Ah meniroke kok ya dicacat lho. Petruk. Wonten dawuh, wis wanut liteng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara, Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem iki. Nek ana kata-kata sing beda ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Ha, saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petruk. Padha. Hahaha cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petruk sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho, iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung, Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati. Amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petruk, karo kowe Bagong. Lek kanthi kowe tekan kene ora gawa gandak blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Kok Prabu? Nggih. Menika kok kathah sanget dayung wonten negari Ndarawati. Lho la iya. Ki mau setija matur ana perkara ing temandhu Praja Indrajitresna. Lah kok iki ora panglingki Petruk ingkang sowan. Kasinggihan mekaten. Monggo aku wis tentrem. Petruk sowan dhewe ijen tanpa duwe kanca. Ora nggawa wong utawa ora nggawa sapa-sapa. Lah kok lete suwe men iki nusul iki adine lanang. Inggih kasinggihan mekaten. Menika Panakawan Petruk kalian Bagong. Yai, wonten timbalan. Nadan dikapak-kapakno Petruk iki Panakawan Ngamarta. Mula uga Panakawan Ndarawati. Timbalana, apa wigatine? Yen pancen sowane Petruk iki gawe tentrem utawa ana panjaluke Petruk ingkang sira Yayi bisa minangkani paringono. Nanging yen to sowane Petruk mung bakal gawe geger negara Ndarawati. Ora sampe melu. Petruk aku ingkang ngundurake. Koko Prabu lenggah ngelangkum prayogi. Yo. Petruk padha raja sak praptamu Panakawan. Menamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawing nawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanmu. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Petruk kandung bolong Padharja sapraptamu. Pangestripun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeden. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nuninggi sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk kandung bolong Padharja sapraptamu. Lho niku Ndara Setija. Iya Petruk. Kok lenggah teng Ndarawati sowan Kanjeng Rama. Weh lah ya syukur. Sing jeneng putrane ngabekti karo wong tuwane ora kudu munjung ingkung gajah saben dina mboten. Ning wonten panjenengan niku kemutan kalian tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula nggih Den, ya Petruk tatampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong Padharja sapraptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba Petruk. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong Padharja sapraptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Petruk.
prayogakna. Nun inggih Petruk kantong bolong Pandharaja sapratamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk ya prayogakna Petruk nggih. Ana wigati apa Petruk mangke riyin? Niki mang bagekke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki engko ndek ra dianggep wong wo nek muring medeni. Iya lali aku ha. Panakawan Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya tatompo. Pangestuku tampan ana. Nun inggih kowe iki sowan ratu kok mung nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten wonten ming kaya ngenten iki arah wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah, sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya. Lah nggih, dipun sekecakaken. Yo, gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya, nggih syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Padaraja sapraptamu. Nun nggih, sapa truk? Ndara Stijo. Kuwi kok ora hafal to. Ora tau metu arang-arang kok. Pangestunipun Ndara Stijo wilujeng Stijo sapa truk? Stijo Gedhong Kuning. Udu. Stijo Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Stijo Buma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ing Traju Tresna. Oh, siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glecek ora karo-karuan. Nggih. Ndara Stijo wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong pangestuku tampan ana. Nun inggih kula pundhi nggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Bagong Padaraja sapraptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Lho. Sapa kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Karang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Pangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong pangestuku tampan ana. Nun inggih sangat anggen kawin dadosaken jimat Bagong Padaraja sapraptamu. Ngaturipun Ndara Werkudara Rana. Ndara Sentyaki. Suarane padha e. Sakjane gawe swara ki ora padha. Aku Setyaki Bagong. Ayo kaya nek nang negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Yo Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Yo Bagong, pangestuku tampan ana. Nun inggih sangat anggen kandhadhasan. Bagong Padaraja sapraptamu. Pati Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Lho. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Kang? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh, iya. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Iya. Pun panen wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Kene ora patih wis tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakna ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho.
Ndaramu Jodipati utusan kelawan Petro. Nggih. Lah ning apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedhihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax. Nggih. Saman mboten sakniki titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing dintang pertama kali Semar nding. Semar. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten niku. Mbok dipresake. Duk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petro Bagong kon mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petro, dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jelitheng kakangku. Kuwi gatose Kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora usah ngaku titising Bathara Wisnu, ora usah ngaku titising dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong? Ketoke ora ngono ya, Mas. Kok senengane ora kompak kok kowe mbaya kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane lho ke belakang. iya Ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo Bagong. Iki ming nganggo training tenan to. Nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gede. Petro. Menirake kok ya dicacat lho. Petro. Wonten dawuh. Wis wano Jelitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku iku kadang tuwa
Padha wae ya, Wer. Padha. Asem e. Nek ana kata-kata sing beda ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Hahaha cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petro. Karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatriyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih, Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur Ndara geran apa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mrika niku mengke nek Ndara Gatotkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Tulung teng mriku mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jigo mlaku sirahe buyer kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Yen nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Ilang jarene abdi, nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lah kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Bama Narakasura. Piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, kok.
Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ayo piye wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampeyan ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancin apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyanawati murca saka negara Tradutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agyar di rongsen. Ayo. Di rongsen. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembunge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating crebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Haknyanawati. Ah bojone Ndara Gatotkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Bu. Sapa ta? Aku iki lagi arep ekses e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Gatotkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Gatotkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Gatotkaca, gawe masalah karo Ndara Gatotkaca, didakwa nyolong Haknyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sapenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni iso nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Tradutrisna. Haknyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng mbribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalanan sekertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru mudhar. Kapokmu kapan kowe? Wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono kuwi piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming Ponokawan, kowe ming Batur, kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tumle aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgodani. Ora ngawur gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki ming batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-dilangap tapuk mati. Ayo. Oren kok bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe pawadan sing bener, Setija ming gawe dadaning pasuwayan, buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degane malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen. Apa dianggep aku wis budhek iya? Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kowe ngarani karo Setija. Saiki wis ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggone Kanjeng Rama tak pun lesih perkara iki. Lho, lha piye ta iki omong dadi masalah iki?
Nuwun sewu, Ndara Gatut Kaca niku sakit. Ndara Gatut Kaca niku gerah. Lara sinuwun, sinuwun setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih sinuwun Prabu Ndrawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh, lha pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe nek arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Nggo sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe nek arep mulih-mulih ya. Wase kula wangsul ning kudu mboyong sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkauna Bathang Istija. Babu, Gong. sadar ora kowe iki? Kowe ora usah cerewet, kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Tayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel glune mbangane mati kodhok ning kasadyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? boyongen Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Istija. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro Kantong Bolonggong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkai kuandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani ra kowe. Mesti ra wani kowe. Oke njaba iki dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arepe Sunan Prabu Ndrawati aja kang ngono pen mono kapan tak dilandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal jawi sinau. Prabu. Ngantos kedadosan kados mekaten lampanipun kula sampun batin Petro kaliyan Bagong sowan
Menika estu-estu dipun utus dening pun Werkudara. Lah iya nanging puguh stijo. Ndakwa yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hagnyawati. Yai, perkara iki aja nganti gawe geger. Wirang bebarang saru dilulu ing atase Wadyabala Trajutresna mengko nganti peperangan kelawan Petruk apa dene Bagong. Yen to nganti stijo kalah, si Adi uga bakal kelangan. Merga kuwi atmajamu. Nanging semono uga yen nganti Petruk kelawan Bagong iki mengko keseser ing ayuda, tegese cilik loro gedene tatu. Inggih. Si Adi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten Setyaki wonten timbalan. Mara ndak utus aja nganti dadi daretah ingkang gedhe. Atmajamu Stija Bama Narakasura pringgakna ingkang luwih becik ya Dimas. Iki ngestaken dawuh. Apa dene Petruk lawan Bagong endakna kamurkane luwih-luwih Bagong merga Bagong kuwi atine brangasan. Nggih, ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Wong ngorok kok ces karo du. Kok ora Bu? Nggih. Nuwun sewu dipun jampilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumangsaku patih kok rumangsa. Nggih, wonten dawuh iki. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budana kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton kawulun ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan derek napa Rama nok ngestaken dawuh. Monggo Rama kula dherekaken mebet wonten salebeting kedaton negaring Ndrawati. Iya, Samba kaya wis ora ana dawuh maneh. Purnagati ning Pananggilan. Sanatosa kundur ngedaton jeluk saking damparan kula kenampit gamparan gading kadheraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko.